Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Ila hadrati Rasulillah Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Bismillah hadrati Imam Ghazali. Hadrati Masihin Alim. Ma hadrati abaina wa ummahatina lahumul Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Sallallahu rabbuna 'alan nuril mubin. Ahmadal Mustafa Sayyidil Mursalin wa ala alihi wa sahbihi. Ya Rabbi bil Mustafa balik maqasid wa fir lana Mamado ya wasi'al karami. Sallallahu rabbuna ala nuril mubin. Ahmadal Mustafa Sayyidi Mursalin wa ala alihi wa sahbihi. Ya Rabbi bil Mustafa balik maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami. Sallallahu rabbuna ala nur Ahmadal Mustafa Sayyidil Mursalin wa ala alihi wa sahbihi. Ya Rabbi bil Mustafa balik maqasidan waghfir lana ma madha ya wasi'al. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'uluhi fi karna amin. Bismillahirrahmanirrahim. Ini bar ya. Bayanut dawain nafi'i fi huduril qalbi. Bayanu utai keterangane dawai tombo nafi kang manfaat. Di sini akan menerangkan obat yang manfaat untuk apa? Fi huduril qalbi ing dalam hadire ati ketika salat. Di salat iso hadir ngadep nang Allah. Ora nggo wong tok tapi atine melok. Lah carane piye iki jarene Imam Ghazali keterangan tombo obat nafi kang manfaat di dalam hal apa obat ini? Fi huduril qalbi ing dalam hadire ati. Isite ati hadir nalika salat
iklam weruh sira perlu diketahui annal mukmina setuhune wong mukmin la budda ora kena ora harus ayakuna yen to ana sapa mukmin iku muadzuman ngegungake lillahi maring Allah. Wong mukmin kuwi atine harus punya rasa mengagungkan Allah. Allah sing iso gawe langit, Allah sing kewan sak donya jumlahe macam-macam bentuke dhewe-dhewe. Katik gawe wong ora padha sak donya. Siji kudu mengagungkan. Wong mukmin harus punya hati merasa mengagungkan, membesarkan Allah. Azza maha luhur wa jalla maha agung. Terus wa khaifan lan duwe wedi. Wong mukmin kudu wedi. Wedi nang apa? Wedi marang siksane Allah sing wis digawekno Allah kanggo wong sing ora taat. Gane wong mukmin ya kudu siji ya takdim wanduman loro khaifan wedi. Terus warodian lan arep-arep. Arep-arep apa? Arep rahmate Allah, lahu maring Allah. Arep-arep senajan dosane akeh ya kudu sek duwe pengharapan ampunane Allah. Wamus aya unisin wa mustaqiyan lan isin min taksirihi saking sembrono wong biyen marane pepeko wong dusem isin nang Allah sembrono marang perintahe Allah diundang Gusti Allah disuruh adang sek wis kudu isin sembrono nglakoni perintah Allah salat ora bata kusuk oleh salat sembrono urung liyane urung zakate urung posone urung liyane mergane wong kudu harus punya rasa malu terhadap sembronone marang perintah lan larangane Allah. Iki wong kudu duwe sifat iki wong mukmin. Falayan faku mokora falayan faku ora iso ucul ora iso kepecat min an hadil ahwali saking iki pira-pira tingkah ba'da imanihi sakmuse imane mukmin wa ing kanat senajan ana apa kuwate ahwal bikudrati kira-kira kuwate yakinihi kuwate keyakinane wong ora iso lepas dari sifat sing terangno siji kudu ngegungno kudu wedi nang Allah kudu arep-arep rahmate Allah isin sembrono marang perintah Allah iki ora iso tergantung seberapa kuwate imane wong mergane keyakinan nang Allah sakpira yus kuwi muncule apa jenenge khaif lan muandume sakpira merasa mengagungkan sak sebesar seberapa kekuatan imane wong. Fa in fakuha mongko utawi pecate pen fakuhu mongko dipecate iman anha sang ahwal fis sholati dalam salat wis karek sak pira seberapa imane wong nang Allah imane somben iki bakal dibalekno Allah bakal ditakoki Gusti Allah
sumben bakal dibales apa sing dilakoni. Wis seberapa kepecate iman sing ngono kuwi dalam salat. La sababa ora ana sebab lahu keduwe wong illa kejaba tafarruki pisah-pisah wong tafarrukil fikri ing pisah-pisahe pikirane wong watuk simulan kebagine khotir biro krentek lah kabeh kuwi sepecah tergantung seberapa oleh dimikir lan krentek pikirane wong wa ghaibatil qalbi lan saking ilange ati anil munajati saking munajat bisik-bisik nang Allah ya tergantung seberapa ilange pikirane wong oleh kok iso gak eling Gusti Allah sebab apa gak ono sebab ki mari pikirane wong belayang tok ndi-ndi krenteke pikirane nanggone wong lan ilange ati saka ngadep nang ora di perasaan blas aku salah ti ngadep ndat sing gawe langit wal ghaflati lan lali anis salati saking salat kabeh ki mare ora eling sing dilakoni salat itu menghadap kepada Allah tapi hatine lali akhirnya muncul dek iki iso lali kabeh walayan dalan ora bisa nyegah anis salati saking salat ilal khawatiri kejaba pikiran gak iso nyegah salat solali nang Allah kejo mikir pikiran piye mari dadi kang muncul asagilati kang nyibukno kan nungkulake ora ana kesuramung pikiran-pikiran sing nyibukno wong pe salat mergane wong kon salat kon anteng tenang sik atine ki pengadep ndat sing gawe langit mergane krentek pikiran sing kira-kira teka sing menyibukkan wong kudu dilangno lamun iso kadawai kaya tambane fi ihdoril qalbi ing dalem ngandirno ati tambane ya kudu ngandirno ati nalika ape ibadah wa utawi obat iki dafiun tilkal khawatiri iso nolak mengkono-mengkono pikiran soalnya duwe perasaan dalam hatinya aku ki khandir nang Allah lah ngene iki lamun iso maka pikiran sing melayang-layangi bisa dihilangkan wa utawi obat iki dafu iku nolak tilkal khawatiri mengkono-mengkono pikiran walayat faula ora bisa nulak apa sayu suwi-wiji ngono kabeh tidak bisa ditolak illa kejaba bidafi kelawan nolak sababihi sebab-sebabe mato khotir iki kena ora iso dicegah kabeh ngono kuwi nolak ngono ki kejaba kelawan nolak sebab-sebabe kowe kok iso mlayang sebabe apa marai ditutno pikirane ora dicegah ora dilereni gane kadang salat iso sing dipikir bal-balan biasane kiper iki tok kiper tok sponsore tok ndi-ndi ora dilereni kudu dicegah tek kudu ditolak sebab-sebabe mergane fal ta'alam mongko weruwa sira sababahu ing
sebabe kuwi. Mergane sebab-sebabe pikiran ki apa kudu dicegah, kudu dipotong tes ngono ora kena di eloki terus. Akhire ya ora barbar. Ape nang nggone rumah sakit eling wonge, eling doktere, eling kamare, terus dieling-eling. Akhire ya terus ora iso lan mergane kudu ditolak sebab-sebabe apa. Sebabnya kudu dipedhot tet kabeh ki karek Gusti Allah. Lah kuwi jenenge medhot. Regane fal ta'alam mongko weruwa sira sababahu ing sebabe. Mergane harus dipelajari sebab-sebabnya. Titik wasababulan utawi sebabe mawaridul khawatiri tumekane krentek sebabe wong kok salat krentek tuweka terus ki piye imma ana kalane kadang-kadang ayakuna yen to ana iku amron perkara kharijan jaba au utawa amron perkara batinan jero. Semuanya itu datang kadang-kadang datang dari luar maupun datang dari dalam. Dalamnya hati kadang luar hati sing dipikir njaba kabeh. Pe wong lorong iki pengen terus mikir mikir dhuwit engko numpak apa terus sing nunggoni kabeh kuwi berarti luar utawa perkara sing batin jero. Iki sebabe nggon tumekane pikiran kuwi kadang-kadang amron kharijan perkara sing luar kadang perkara sing jero batin. Amal khariju anapun utahe sing njaba perkara sing pikiran sing njaba piye pama mongko barang yak ra'u kang kok lihat notok kan ndodhok asam-a ing pengrungu au yadhara uta pertela lil basori maring peningan sing njaba kadang-kadang datang secara mendadak datang dengan pendengaran kadang-kadang dengan penglihatan mergane wong salat kon masih nggone sujute nalika salat lah pesal terus masih kok njaba maneh masjid keramike apike terus dipikir tungune kudu direrene jane kon medhot tek ngono ora terus ki tuku nondi terus neh jane rega pira ya terus ra barbar iki model tahun pira terus no ya kudu ora neng bare akhire pikirane mblayang ya ora iso kusuk marai sebab-sebabe sing teko baik dari luar maupun dalam tidak langsung diputus. Lah sebab sing teko kadang-kadang kok pengrungu, kadang penglihatan mergane ngapiki ngukir masjid iki makruh. Saiki masjid kan diapik-apikin. Akhirnya lagi Allahu Akbar. Gaweane apik, mah ilang kabeh. Itu yang datang dari mata. Regane nanggone terus sembenan nang ngapiki ngukir Mbak saiki mesti diukir apik-apikan. Akhire sing salat malah rane kusuk blas. Terus mikir ki wong ndi sing gawe bar. Terus ngene iki sedina pira bar. Mergane salat rane kusuke. Ayat daruta pertelo lil basori maring peningan. Fa inna mongko setuhune dalika mengkono-mengkono kuwi kot terkadang kot yang berkot kok film mundure mana terkadang tapi mandi bel mandi mana tenan lakot ja'akum sungguh telah datang
ora nggo kadang-kadang ora iki barkot kok fil mundhari maknane kadang kot terkadang ya tatifu iku iso menarik nyamber basa asline ya tatifu alhamma ing sejo kabeh kuwi iso menghilangkan cara basa kono asline nyamber ngilangno tujuane salat hatta hingga ya tatifu hingga nyamber apa ma alhamma ing tujuan to sejo hatta sehingga ya tabi'a anut hu ing sejo wayan sorifalan dadi apa yang sorifu mane dialihkan dienggokake fihi ing dalam hamun akhire tujuane bisa dialihkan dengokno nggone tujuan iki summa nuli tanjarra kata tantabia summa tanjarra nuli ketarik minhu saking ma apa fikratu pikiran ila ghairihi maring liyane akhire pikiran tertarik dengan tujuan dia mengkai terus renorno terus tertarik akhirnya ora bar isine salat kadang nggo tandur iki bibit 3 cocok nah obat idang terus ngene obat apa sing apik akhire salat isine nggo tandur mari ditutno terus kingko mlaku nondi adol pentol mikir tok banteran ora bat terus ngantek engko eleh dhuwit petak ngene ngono iki terus diterusno mergane kudu dipotong pikiran-pikiran kudu dipotong tan jaru soale ndadekno sumanuli tan jaru ketarik minhu saking ma apa fikratu pikiran ila ghairi maring liyane mengkono kabeh waya tasal salulan dadi rantai terus maksudnya hubungane rantai waya kunulan ono apa absaru peninggal sababan dadi sebab lil iftikari maring mikir maring kawitane moto kawitane kok peninggal terus mikir tok ndi waman lan sapane wong kawiyat kuat apa niyatuhu niate wong barang siapa kuat niate wa alat lan luhur apa himmatu sedane wong jika niate kuat terus apa himmae sedane cita-citane kuat lam alhaqumut melupakan wa ala luhur apa himmatus dan wong lam yalhahu orang lalekake hu ing ma apa ma barang jaro kang lumaku ala hawase ing atase panca indrane wong kuat imane dhuwur sejane aku salat pengadep tenanan madepe semuanya akan melupakan apa yang muncul di dalam khawasi panca indrane wong ilang kabeh kalah karo himmah ora iso nglalekno wong lam yulhi biasane piye mobil mundure alhaqumut tak kadung lalekake sira kabeh lam yul pil mundur orang lalekake hu ing wong ma apa barang
jaro kang lumaku yang berlaku ala khawasi ngatasé ponco indrone wong ya pikiran ya mati ya kuping sak teruse ora iso nglalekno nggone tujuan sing dhuwur kuwi walakin lan tetapine andoe wong sing apes kanggo kita sing lemah-lemah niki labudara kena ora kudu dihilangkan sing dadekno panca indra iso lali kabeh iki labudara kena ora wa ayyatafarraqa lan misah bi kelawan ma apa fikruhu pikirane wong mergane paling tidak dilereni aja ditutno terus pikirane mergane kudu dipisah iki aku salat ngadep nang Allah iki bahasane kan salat isite hadir mergane wa ayatafarraqa lan yen to misah bi klan ma apa fikruhu pikirane wong wa ila dulan utawi tombone untuk mengobati menghilangkan itu carane piye qad medhot hadhil asbabu pira-pira iki sebab wis ngene mari sebab mikir iki mergo kudu dipedhot tet carane piye nambah niki menghilangki sebab iki bi ayyahuddo kelawan yen to ngremake basarahu ing paningale wong awalan ing dalam kawitane mengke mikir ngene ukir-ukuran apik ditutno iki gawean ndi ngene iki rega pira terus mikir terus nang panitia masjid regane kudu dipedhot sing dipedhot apa carane diremno aja diwasi mergane wong salat iki sing apik nok apa jenenge tembok terus matane ningali nggone sujute mergane kene kon ngeremno peningale wong awalan ing dalam kawitane mergane sadah iki bareng ora apik nang salat teng sadah wa Allah akbar iki deknane tuku nang nggone Mekah ya nang Mekah bareng terus iki dhisik elingku rega saweria ana kene bareng diitung ana kene terus pira ora bar terus mergane mripate dari Imam Ghazali kudu diremno awalan kawitan kira kadiwasi wa bitarki bitayakwi wayat ruku lan ninggal baina yadai ana ing ngarepe wong ditinggal ma barang yusgiru kang nyibukno hisahu ing apa jenenge panca indrane wong mergane semua itu harus dihilangkan baik pendengaran maupun penglihatan dihilangkan kabeh tinggal aja diterusno wayak rubulan marek sing apik iki min haitin saking tembok indah sholati nalika salate wong mergane sing apik rasa pandangan tidak terlalu jauh nok nggone tembok tur masih nggone sujute mergane ngene hadise sing gampang dadekno wong iku khusuk nalika salat ningali nggone sujute wong tidak liar matane wone mergane Nabi ngatek dawuhke muga-muga wong sing salat ndangak masih dhuwur pokone pirane apik mergane Nabi ndongano muga-muga leren wong sing salat ndangak mergane salat cuma ndangak kon masih nggone sujute hatta hingga la
tasi ora jembar apa masafatu basorihi pandangane to wong biyen marepet jajane penglihatane wong sehingga tidak melebar pandangan wong nalika salat kuwi erek tembok tur masih nang nggon sujude masafata basori ing luasnya pejajan penglihatane wong wayah tarijulan ngedono sapa wong minas sholati saking salat ala sawari ngatai dalan regane salate aja nek dalan nek wong liwat lah ni wong ki mikir masih lambene kok abang bar kabeh perkara iso kusuk wayah tarijulan ngedono sapa wong menjaga minas sholati saking salat alas sawari ngatasi dalan sana dalan kene kan ora ana Mekah terus biasa nek jemaah saat kadang pinggir toko pinggiran saking ramot bangsa akeh jemaah manuk ngene latare toko saking marai menge ora nang cepet dan wafil mau diilan ing dalam panggonan al mangkusati kang diukir aja ngatek salat nok pinggire ukir-ukiran mikir akhire iki gawean ndi mesti terusno ngene iki meteran to bijian apa kose terus ngentek pira diterusno ora barbar ngantek ora melok duwe ora melok ngopahi iso mikir opah bareng iki. Regane kon ngedoi wafil maudhi lan ing dalem panggonan al mangkusate kang den ukir walal firasi ngate lemek as al masbu goti to ain kang di cara lemek sing ditenun to sing di pon sing diwedel salat mergane rasah tu salat nggone tas apa sasdah sing apik ora usah sing apik akhire mikir iki dhisik tukuno Madinah to nang Mekah ya elengku kok 20 real bar giling-giling regane kare Imam Ghazali aja salat nangone farosi lemek al masbugati kang diwedel kang diukir titik wa amal asbabu anapun utawi pira-pira sebab al batinati kang batin wa amal asbabul batinatu anapun te sebab sing kan sebabnya ana kharijan dari luar ada yang dari dalam sing dadekno wong ora kusuk kuwi sing luar ya kaya iki nemeng saiki sing dalam wa amal asbabul batinatu anapun utawi sebab-sebab sing batin wahya mongko asbab asad iku luwih abot luwih berat ana sebab ora kok nggone njaba teko njero kok ngene ati itu yang lebih sulit Baya mengkuti asbab asad luweh abot fa inna moko sedune man sapane wong bi tasamayat kang pirang-pirang to cabang-cabang biklan wong apa alhumumu sejane wong fi audiyati dunya ing dalem jerone dunya lamun wong salat nang jerone atine kok banyak urusan dunia bakal sepeda motor kok wis leh penganyan tak ana to ora
tapi kok misananku kok butuh mikir terus akhirnya bar kuwi masalah dari dalam ya dari luar tapi sing akeh iki kok dalam iki sing luwih angel mari pikir kok wis lebate jane njur atine mikir urusan dunya lam yan hasir mongko ora dadi keringkes apa fikruhu pikirane wong maka hatinya tidak bisa cara wong mikir terus bar ora iso lam yan hasir ora bisa keringkes apa fikruhu pikirane wong fi fannin wahidin ing dalam werna siji ngono iki ora iso tapi kok jalukane kok abang laku kok ireng tapi sing penting gelem mikir terus pikirane dah montor dipikir lamun tak tukono neh oleh to ora pikirane tapi ana butuh neh kok ngene coba ora barak pikiran terus wibanen wahidin bal barik laya jaluk ora mari-mari yatiru iku mabur akhirnya pikirannya berterbangan menjanibin saking arah ila janibin maring arah sisih akhirnya pikirannya berterbang kemana-mana satu terbang ke sana dan ke sini akhirnya iso nglereni fahadha mongko utaiki tori kaudalane wong ayarudda yen to mbalekake wong nafsa ing nafsune wong kohron klanter meksa lawan nyereng meksa ila fahmi maring mahami ma barang yakra'u kang maca wong hu ing ma wis salate ing dalem salat mergane harus dikembalikan jiwanya hatinya dengan paksaan kudu tarik aku iki salat kudu tarik salat madhep tur nomor loro kudu angen-angen memahami apa yang dibaca ma barang yakro kang maca ing wong wis salate ing dalam salat sing diwaca salat salat jangan dipahami Rabbi firli warhamni wajburni warfa'ni sateruse wayus giuluhalan nyibukake ha ing nafsu bi kalma an ghairi saking liyane mah akhire orang itu paham marang apa sing diwaca akhirnya menyibukkan dirinya dari liyane sing diangen-angen wayamin hilan ain to mim wayu inuhulan nulungihu ing wong ala dzalika ing atase mengkono-mengkono ayas taidda yen to siap-siap tawis lau maring wong qabla tahrimi sadurunge takbiratul ihram. Lah ini semuanya disiapkan ndadekno wong tertolong nalika khusuk nalika takbiratul ihram. Regane wong kiai biyene ape salat kon pujian masih kon selawatan. Sing nomor loro donga antarane ape salat ki makbulan regane wong dhewe kon pujian maksudnya kon maca selawat aja ngantek isine ora merasuk ora sih wong kowe pujian kok Allah wujud kita ora ning sine donga kuwi maknane ngapalno sifat 20 ora maknane ra doa. Sing apik sadurunge salat donga. Donga sadurunge salat kuwi makbulan.
terus iki candeke qabla tahrimi sadurunge takbiratul ihram carane piye bi ayudat dida kelawan to nganyar-nganyarno wong memperbarui ala nafsi ngatasé nafsune wong zikrol akhirati ing eling akhirat jer wong eling akhirat aku pengadep zat sing bakal ngeratori dunia akhirat di sana ada balasan di sana ada siksaan dan ada ganjaran mergen kon ngiling sing tak lakoni iki aku nglakoni apa sing diperintah Gusti Allah mergen ngiling nafsune wong dzikrul akhirati ing dzikir eling akhirat wa mau kifal munajatilan panggone adep munajat salat ki ape ngomong-ngomong pe matur nang Gusti Allah munajat wa khatrul maqamilan gawe khatrul maqami kuwatire sowan benayate lahi ana ngersane Allah duwe perasaan aku pe madhep nang Allah kuwatir nang aku ditolak marang ngersane Allah mergane Nabi Ibrahim berengi ya perlu ditiru nek bar ibadah mesti ndonga kuwatir ra ketampa bar bangun Ka'bah nang nggone Quran kan piye kene wa tarfa'u qawaida Ibrahimu wa ida Ismail bareng gawe Ka'bah terus piye bareng dhuwurna pondasine Ka'bah mereka qawaid iki dhuwurna pondasine Ka'bah berarti Ka'bah wis eneng terus ilang zamane Nabi Nuh ndang banjir terus diperintah Gusti Allah Nabi Ibrahim kon dhuwurna ndadekno mengilang kabeh mergane qawaid mergane sing gawe Ka'bah malaikat biyen cuma Nabi Ibrahim kon dhuwurna tok mergane qawaid terdungo Robbana taqabbal minna Gusti napa sing kula lakoni gawe ndhuwur Ka'bah dengan tampi mare Nabi Ibrahim duwe sifat kuwatir ibadahe ra ketompo awak diblas ra duwe ngono bar salat ketompo ora blas ra urus awak dhewe bar poso ketompo yo ora mikir kuwi sifate bedane awak dhewe nabi-nabi Allah ndonga Robbana taqabbal ya Allah dengan tampi aku ini kadang yo eling kadang tapi yo akeh laline bar ngulang kan ya Allah napa sing kula langno niku muga-muga dengan tampi ngono iki ora eling kadang yo blas ngono dadi yo eling muga-muga usahaku iki ditampa Gusti Allah sing somben mesti eneng balesane. Lah ngene iki kadang yo lali. Lah eling ngene iki kadang yo eling neh. Teruse wa mau kifal panggonan munajat wa khatrul maqamilan kuwatir mengadep bena yati lae nang ngersane Allah Subhanahu wa taala. Wa utawi ngadep nang Allah kuwi al-muttalun dat kang ningali Allah wa ta Allah kena wa ta Allah iku al-muttaliu dat kang ningali Allah mengetahui apa yang saya lakukan aku salat piye tetep diawasi Allah tur disyuting kate syutingnya rangarah breset wayu farigulan nyibukake qalbahu ing atine wong qabla tahrimi sadurunge takbiratul ihram bis salati kelawan salat kudu merasa dipandang diawasi Allah terus
nyibuno atine sadurunge takbiratul ihram amma saking barang yuhimmuhu kang merhatekake wong. Mergane kudu bukan memperhatikan sadurunge takbiratul ihram muni Allahu Akbar mantap. Mergane falayat truk mongko aja ninggal sapa wong linafsihi maring atine ta awake wong sulan ing ketungkul yal tafitu kang bisa mengabaikan noleh ilai maring wong apa khatiru krenteke wong. Mergane krenteke aja ngantek ngalahno atine wong. Atine kang ngadhep nang Allah tapi krenteke kadang tok ndi-ndi. Pemene nang iku menang di bal-balan. Aku perasaku ya aku kok ora kaya iki. Pemaine dos-dos. Ngono isih diterusno. Iya marai pelatih. Rotok pelatih bareng ora bar. Mergane krenteke ati iki kudu diilangno. Kudu wonge ngilangno merhatekno marang apa jenenge atine wong linafsi marang awake wong sulan lawan nyibukake ya tak noleh mengabaikan ilai maring wong apa khatiruhu krenteke wong. Fa ing kana maka lamun ana layas kunu ora iso anteng apa haju afkarihi jerone atine wong wis kaya ngono sik ora iso tenang piati biadat dawa klan iki obat wis dikek obat sing kaya ngene iki ora mapan blas saat sik ora iso kusu sik mloyak mlayu piye jare Imam Ghazali falayun jihi mongko ora bisa nyelametake ing wong ilal musahli kejaba perkara kang gampangne wong aladzi kang yak mau kang bedol apa madatat dai ing asline penyakit ora iso kabeh kuwi iso bedol penyakit ati ra iso kok sik pancet ae piye min makil aruki saking jerone otot wa utawi ma kuwi akhire kabeh ora iso ilang sek pancet wa tema ayang dura yen to ningali wong al umura ing pira perkara asori fatakang mengabaikan ngengokake an ihdoril qalbi saking ngandirno ati. Wis diterangno sing ngarep kok ora iso bedol ngilangno isite kusuk malah tambah mlarah ki piye? Wala sakka ora kuwatir, ora ragu-ragu anna junima iki taudu bali ila muhimmati maring ketenangane to maring himmah sejone wong. Semuanya tidak diragukan karena kembali kepada tujuane salat apa kawitane. Salate menghadap ke Allah tapi kawitane lali wis raeling karo sing diadepi. Wa anna setune ngono iki kabeh innama iku angin pestine sorot dadi apa sorot dadi iku muhimmatun tujuan bisahwati kalawan sahwate wong. Semuanya itu tergantung kepada sahwate karepe wong. Nek sahwate wis meluncak-luncak ya abot angel ngenggono. Mergane fayu akibu moko mengenai to natrapi nafsu ing nafsune wong
binuzui kan ngedoi antil kasahwati saking mengkono syahwat. Makane payu akibu moko natrapi nafsahu ing nafsune wong binuzui kan ngedoi nyopot antil kasahwati maring mengkono syahwat. Mergane syahwate sing tok ndi kudu dipedhot, kudu didoi. Terus wakot ilan medhot tilkal ala iki mengkono wakot ilan medhot tilkal ala iki ing mengkono kegantungan. Mergane kok sing marai iki ya kudu dipedhot, kudu diilangi. Kama kaya barang rawa kang diriwayatake apa annahu satune Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam kaya barang sing wis diriwayatno Kanjeng Nabi lama tatkalane la bisa nganggo sapa Nabi al khamisata ing gamis cara kene alati kang atamaringi to nekake ku ing Nabi biasan gamis sapa Abu Jaham tau maringi Kanjeng Nabi gamis lambi dinggo salat. Akhire Nabi pikirane tok ndi-ndi iki gamis made in ndi ngono menawa iki made in ndi kok rupane apik. Terus wasola salat sapa Nabi biar gamis iki bar salat terus piye najaan nyopot ha ing sapa Nabi ha ing gamis badha salati sause salate Nabi bar salat terus dicopot tak copote iki aku salat rasa kusuk blas. Terus Nabi dawuh qala Nabi sallallahu alaihi wasallam idhabu budala sira kabeh biaklan gamis iki komiso iki ila Abi Jahmin maring Abu Jaham ki wis teko Abu Jaham inna satune gamis iki alhatni nglalekake ingsun anifan ing dalem kinemeng aku gamis iki aku salat lali terus an salat ingsun waktune nekake sira kabeh ingsun bin bijaniah lawan gamis dan bijaniah apa cara kene ya aku nganggo sarung BAS kok masih sarungku wis nakno Abu Jaham kon ngejoti wadimor ae cara kene kon sing wadimor sing elek kon aku ya rasah BAS ki nek awak dhewe rangarah kate dijotno kae wadimor malah sarung apik made in BAS dari Kanjeng Nabi kon ngijoti sing elek dan biah iki dan biah beden kon ngijoti cara kene ya kon ngijoti sarung wadimor ra usah sarung sing BAS rego 4 juta ngono iki mikir ngene iki sing pantes sing nganggo iki Jokowi ora aku kok sarunge rego 4 juta diwilangi ling nalika sujud nalika rukuk demek layak halus. Negane Abu Jaham saat Kanjeng Nabi pada Kanjeng Nabi ora sa khusuk perkara nganggo klambi komisah iki apa jenenge gamis iki terus kon ngijoti iki apa diantara cara-carane tombol yang bermanfaat untuk menghadirkan hati nalika salat. Lah loro diantare ana sing urusan kon njaba, ana urusan kon jero. Lah carane kudu dipedhot, ora ditutno ae. Pikiran sing kon njaba nang ditutno ya ora barbar. Ape tandur ki bibite 32 atau 42 jare wong-wong kok apik 32 aku kadung tumat terus
mari bakul to ngene bakule brengkot terus ora dipedhot tek wis kabeh karek Gusti Allah. Jane ngono iki ada urusan dohir dan urusan batin. Wallahu a'lamu bissawab. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wassalamun al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah.